Ihong wilahing Mastuna sidam sekaring bawana langgeng Yayi Prabu. Ngantos ewuh ayanggen kula nampi dawuh sabdanipun Yayi Prabu Sri Maha Gunggung. Awit menapa? Ngemuti bilih kawontenan menika badhe nuwuhaken rungsiting lelampahan krana mekaten Yayi Prabu. Mbok menawi cariyosipun ingkang raka mangke badhe ndadosaken obor cecolok ing lampah mboten ketang namung sawetawis nuwun inggih mapan menika ingkang kula suwun Kakang. Ngaten. Kula mboten badhe kekilapan bilih Nalendra Inggilingaya ingkang minulyang jagat Prabu Dewasa menika nyata Nalendra Agung ingkang sinuyudan dening Nalendra Kiwa Tengen. Yayi, lenggahipun Prabu Dewasa menika nglenggahi bumi Inggilingaya ingkang angka 3 wiwit warsa kaping 261 taun surya lan ugi warsa 270 ing dawaing taun candra. Mestinipun Yayi Prabu inggih mboten badhe kekilapan malih jer kula mangertos wetahing lelampahan menika sinuwun Prabu Dewasa ingkang bawani negari Inggilingaya 3 kala wau putranipun wonten 7 ingkang angka 1 Raden Esru, ingkang angka 2 Raden Iramba, ingkang angka 3 Harya Harnindo, ingkang angka 50 Harya Agina, wonten ingkang angka gasal Harya Rugesta, ingkang angka 6 Jaka Pakukuwan inggih Yayi Prabu piyambak ingkang samangke sampun jumeneng Nalendra hambawani negari Purwacarita wonten ingkang wekasan Rayi Paduka Wrangka Paduka Yayi Prabu ingkang mapan wonten ing pepengkeran inggih menika Yayi Patih Jaka Puring. Estunipun lelampahan nalika semanten awit kula ngertos Paduka Yayi Kano dipun dukani dening sinuwun Prabu Dewasa. Etanging taun surya mapan wonten ing warsa 290 petanging taun surya utawi taun 200 etanging taun candra Paduka Yayi Kano ketitisan dewaning kabagyan inggih menika Bathara Wisnu. Nanging nalika semanten Paduka Yayi Kano tinundung kesah saking negari Gilingaya tumunten Paduka Yayi Kano nderek pun Kakang. Saking pratikel kula Yayi Prabu kula aturi babat alas tasik satemah engga nalika semanten Yayi Kano jumeneng Nalendra wana tasik ingkang sampun binabatan kala wau lajeng Paduka namekaken negari Tasikmadu. Paduka Yayi Prabu jejuluk Prabu Pakukuwan menika dawah wonten ing warsa 299 petanging taun surya. Lajeng nalika semanten labet wonten pakeweting lelampahan Yayi Prabu kepareng pindah negari beboyongan dhateng negari Purwacarita ngriki. Inggih negari Purwacarita ngriki menika kala rumiyin tilas kratonipun Prabu Buddha Kresna Nalendra Purwacarita ingkang angka sepisan. Mila lajeng negari ngriki sinebat negari Purwacarita ingkang angka 2 ingkang mapan wonten ing sukuning Gunung Mahendra inggih ing sinebat Redilawu. Yayi nitik kawontenaning swasana negari ing antawisipun Gilingaya inggih Rama Paduka piyambak sinuwun Prabu Dewasa. Temtonipun hadeking negari Purwacarita kalih ingkang Paduka Yayi Prabu piyambak wenang Nyakrawati Mbahudenda ingkang nyatanipun boten ndadosaken renaning penggalipun ingkang Rama Prabu Dewasa. Kula pitaya saklebeting dados bilih sejatosipun ingkang Rama Prabu Dewasa angka sepisan adrih menawi
kaluhuran kawibawanipun kandhih dening panguwas paduka Yayi Prabu Kano ingkang angka kalih kula saged nentokaken bilih sejatosipun Prabu Dewasa dereng mangertos menawi sejatosipun Yayi Prabu Sri Mahapunggung menika putranipun piyambak inggih menika Raden Kano. Gonjang ganjing langit kelap-kelap katon lir gincanging alis risang mawe andrung sabarang katulu ukir moyak mayek sangking cas baliwur lumaresang andrung dari Sumitra Tanaya paranre kabeh sining wana nanging saya maring ingsun Maksud nari mengko putune kang tanpa wangis Blun. Nyatlangening kalangyan aklar pandamuntara Tinon lir kekonang Pamasanya pratangga winduyat amun-amun lir gumampang meletik mancolot putus sing sewang ulun sadasa watek nyoilang Allah ya
Amit pasang kaliman tabik sinabet ing Iloduni dumawah ing tawang tuwang linepat ning Tulasari. Anggen kula miyak sagung sumewa mbok menawi ganggu kamardikaning raos paduka Kanjeng Sinuwun. Aja sinengguh mitambuh ingsun. Kepengin dangu marang sira. Sangka ngendi pinangkamu Kisanak dene munggah marang Stinggil tanpa tinimbalan? Nggih. Pesajan kewala wingking saking negari Gilingaya. Sentana kraton kula majaning Nalindra Sinuwun Prabu Dewa Esa. Nami kula Harya Rugista. Raden Harya Rugista. Nggih. Menapa leres menika punjering pusara praja ing negari Purwacarita lan paduka sesembaning para kawula Purwacarita ing kawentaring jagat jejuluk Prabu Sri Mahapunggung. Bener Kisanak, bener ora kleru. Ingsun Prabu Sri Mahapunggung nakutaning bangsa Purwacarita. Lah dalah. Biyo. Kondang mandang berbeki jagat suwanten saking negari Purwacarita bilih dipun perintah dening Nalindra ingkang kaloka. Inggih kaloka kasektenipun inggih kaloka ing bab kaluhuranipun. Ana wigati apa Kisanak sowan ngabiyantara tanpa tinimbalan? Nggih. Pesajan kewala najan kula munjuk atur ngajeng bilih Nalindra ingkang winastan Prabu Sri Mahapunggung kala wau tetela tetungguling ratu nanging kaluhuran kawibawan paduka ingkang kaciriyos linambaraning budi dharma lan kautamen kala wau mboten jumbuh kalian kawontenanipun. Lire piye Kisanak? Paduka menika Nalindra ingkang mboten netepi tata krami. Mapan ngendi kaluputan ingsun dene aku ora netepi tata krama? Nggih. Paduka kumawantun manjer gendera mandireng. Mengkoni bumi Purwacarita ugi nalika semanten paduka babat wana tasik madu. Mongko sampun sineten jagat saisinipun bilih kali-kali ing wewengkon kala wau wonten bawah pangwaosipun Sinuwun Prabu Dewa Esa inggih Kanjeng Rama Prabu Dewa Esa. Kados kula nuwun sewu. Paduka sampun tumindak sak sekecanipun piyambak mbabati laladaning asanes. Persajan kewala. Hadeg paduka mapan wonten negari Purwacarita mboten andadosaken renaning penggalih Kanjeng Rama Prabu. Malah kapara dinten mangke kula ingkang sowan ngabiyantara ing ngarsa paduka sinuwun idhepipun namung kepengin ngengetaken. Tiyang semanten kathahipun menika sampun ngertos sinten Prabu Dewa Esa. Nanging kenging menapa ing atasipun paduka Sang Prabu Mahapunggung sampun kawentar kaloka lembah manah alus bebudanipun nanging jebul nyerang Trapsila kumawantun nyahak dhateng wenganing sanes. Sepisan malih sowan kula dipun kanteni purba miwah Wasesa. Dinten mangke paduka sinuwun kedah mituhu menapa ingkang dados pangandikanipun Kanjeng Rama Prabu. Kusik Kisanak. Apa mbok sengguh lamun to Prabu Sri Mahapunggung ora ngakoni kelawan lenggahe Sinuwun Prabu Dewa Esa? Nyatane wis katon pendak kala mangsa ingsun ngaturake bulu bekti glondong pengareng-areng kunjuk ana ngersaning Sang Nata Dewa Esa. Iku apa ora jeneng tuwing rasa kurmat uga aku rumangsa yen to kebawah ing negara Gilingaya hadeg ing negara Purwacarita isih kena pangaribawaning Sinuwun Prabu Dewa Esa.
Dadi Kisanak aja kleru ing panampa. Atur pisungsung bulu bekti ingkang tak aturake ana ngersaning Sinuwun Prabu Dewayasa iku minangka tandha lamun to gedhe rasa kurmatku lan uga sungkemku ana ngersaning Sinuwun Prabu Dewayasa ya keng ramanira. Mangke rumiyin. Senajan pendak kala mangsa paduka Sinuwun tetep ngaturaken bulu bekti glondhong pengareng-areng peni raja peni guru bakal guru dadi wonten ngersanipun Kanjeng Rama Prabu Dewayasa nang nyatanipun kala menapa paduka Sinuwun seba wonten ngersanipun Kanjeng Rama Jawi Kanjeng Rama Prabu mboten betahaken bondo brana picis minangka tandhaning panungkul mboten namung menika nanging kenging menapa engga sakmangke paduka Sinuwun boten kepareng ngetingalaken pasuryan paduka wonten ngersanipun Kanjeng Rama Prabu. Ateges perkawis menika paduka namung sumuyut wonten ing lairipun nanging batos paduka Sinuwun Sri Mahapunggung tetep badhe mandher gendera ngembari dhateng kawibawanipun Kanjeng Rama Prabu Dewayasa. Kagyatri sang kapirangu Rinanggul kinempit kempit dosangretnaning bawana Kakang Penemban Radi kados pundi lah mboten lidok ujare wong daplok kateman mekaten Yayi Prabu menapa pareng kula buka wonten ing mriki supados wiwara pepadang menika enggal ugi tumuju dhateng rampunging jejibahan Kakang Penemban sampun ateges menawi perkawis menika paduka paring dawuh kula mboten badhe saged ambobot dhateng lenggahipun Kanjeng Sinuwun Prabu Dewayasa keparenga Kakang Penemban lenggah sawetawis Raden Rugesta wonten dawuh menapa yen ning ngarep kowe kandha wis kinantenan Purbawasesa banjur karepmu kula wangeni setunggal kalih tigang dinten minggahipun setunggal candra menawi setunggal candra ingkang badhe kelampan menika mangke paduka Sinuwun Prabu Sri Mahapunggung boten kepareng seba ngadhep wonten sanipun Kanjeng Rama Prabu Dewayasa kula lokaken dosa paduka kula anggep menawi paduka mireng kampo jingga balela wonten ngersanipun paprintahan Kanjeng Rama Prabu Dewayasa mangkang rasa sumbar tindu bumi kunjing kumaluduk suntur ketok umop kang cololidi Harya Rugesta lho sinten panjenengan lekna netramu warangkanata Purwacarita Rekyana Patih Jaka Puring lho ingkang kondhang kawentar Patih Jaka Puring lho sampean jarene sektine kaya bisa ndilat wesi gligen sing dadi bukti nyatane ora susah wong Gilingaya matesi kanthi sak candra nanging Sinuwun Prabu Sri Mahapunggung yen durung paring dawuh ingkang pratela babakan bakal seba menyang negara Gilingaya perkara iki tak purba keparengipun ora susah sedina rong dina munggahing sesasi nanging rubuhna Patih Jaka Puring yen kowe bisa ngrubuhke Jaka Puring kereken gendirane negara Purwacarita udukna tak nungkul ana ngersane Prabu Dewayasa golek dalan padang papan sing cemar
Yayi Joko Puring aja kebat kliwat nggonmu ngawekani perkara iki. Sisip sembiri luput katuranggane kriwikan dadi grojogan geguyon dadi tangisan. Yun pangapunten ingkang agung, inggih labet saking nata ling raos kula. Sumpek dada kula anggen kula mirengaken dhateng ucapipun Harya Rugesta. Kakang Mremban kula nyuwun dawuh. Yayi Prabu, kula namung badhe titip weling pun kakang badhe titip weling dhateng para kawula ing negari Purwacarita. Keparengipun kakang Mremban kados pundi? Badhe tuwing dardah menika sedaya para kawula jalrestri sepuhanem kedah tansah prayitna ing lair miwah batosipun. Wonten sawetawis piwelingipun tiyang kina sampun ngantos sami mapan tileming wanci enjing. Menawi kathah para kawula Purwacarita ingkang sami mapan tileming wanci enjing sayekti badhe manggih papa awit wanci pletheking surya menika minangka pasemon upami wedaling pamikir. Mila kedah dipun bikak ingkang jembar kangge nampi kawruh. Awit menapa kawruh menika lambaraning kesugihan, lambaraning kamulyan, lambaraning kautaman, kawibawan, miwah kanugrahan menapa dene karaharjan Yayi. Ngaturaken genging panuwun Kakang Mremban. Angka kalih sampun ugi mapan tilem wonten ing wanci serap surya krana tundhonipun badhe nyebar papa cintraka kathah sesakit ingkang tumular liripun kados pundi dene mekaten awit saking cariyosipun tiyang kina bumi koncatan pepadang menika bumi koncatan pepadanging surya sunaring Bagaskara menika minangka pasmoning pamikir. Mongko swasana pepeteng menika nyibarat wuta suraosipun yen peteng badhe manggih papa. Nuwun inggih. Radi langkung prayogi kadhawuhna menawi kepengin mapan tilem ing wanci lingsir kilen. Lingsir kilen manggih pambudi krana tembung lingsir menika sami kalian gingsir. Gingsir menika sami kalian ewah. Mongko tembung kulon menika saking ulon dipun ulu pasemoning kawruh kedah wanci kanepaken wonten ing lebeting pramana jati menika namung dawuh piwelingipun para sepuh ing jaman kina awit anggen paduka Yayi Prabu ngasta pusaraning adeling Purwacarita kala wau tansah traenten dalu anggung sinuyudan dening sagung para kawula paduka Yayi. Ngaturaken agenging panuwun Kakang Mremban ingkang katen kados sampun cetha bilih ing wekdal dinten mangke niatipun Nalendra Inggilingaya Prabu Dewasa tartamtu badhe nyujanani dhateng adekipun ingkang rayi kula pun kanu. Namung Kakang Mremban sawetawis Kakang Maharsi paring dawuh ingkang mekaten mboten tebih saking pamitang kula. Joko Puring kula wonten dawuh. Pepuntoning pasewakan iki wiwit dina iki Patih Joko Puring sarta kabeh para harya supaya ngetap wadya narubala milang senopati pepilihan ginolong golong pinanta-panta nata gelar ngrampit baris samekta gaman kang sentosa. Padha sampat tandhon pangan aja nganti kuciwa. Ingsun karsa ngembari yuda mangun kepraboning jurit ayun-ayunan kelawan barisan Gilingaya. Sawetara iki Yayi Patih Joko Puring ingkang ingsun pitaya jumeneng dadi Maha Senopati.
Ngaturaken gunging panuwun. Dene Kakang Maharsi Radi lan sawetawis bocah seseliran ingsun kanthi munggah ugi dateng redi andong dadapan ngiras niti bawah ingsun badhe ngatas kawicaksananipun Kakang Brahmana Gading Mawukir kadiparan menggah pratikelipun tumrap ing lelampahan Purwacarita menika. Ngaturaken genging panuwun Yayi Prabu. Jaka Puring kula wonten dawuh. Pama dipama pitungkas ingsun marang jeneng para yayi weruhna marang kabeh para manggala Wirasenapati mudune marang para Wadyakuswa angkate perang menyang pebaratan iki kali saka rasa sesengitan nggonmu perang iki aja mbok lambari memateni senadyan kuwi mungsuh nanging idepe mung manahan yuda rumeksa marang wibawaning Narendra. Budidaya sethithik kurbane supaya enggal nukup kamenangan. Cidranen senopatine mungsuh engga kena kajodi yen wis mengkono padha bongkokana gamane tawanen barise. Rebuten genderane banjur sungkema marang hateking bandera Ganesya kaluhuraning Sang Maha Senopati Prabu Dewasa. Senadyan kepiye wae iku pepundhening wong Purwacarita kowe aja wani kawula nuwun inggih ngestaken dawuh lajeng parang paduka sinuwun kaya ora ana dawuh maneh titipur ning gati panjenengan ingsun arsa manjing loka pusantara Kakang Penemban kula wonten dawuh Yayi Prabu monggo kula dherekaken nguncupaken asta minangka tandha pakurmatan mugi-mugi ingkang sedya hayu tansah manggya rahayu Kakang Penemban.
Thank you.